lho kowe iki kok. Jan. Wedi iki. Lah. Dus, wedhus apa iki? Beh. Mangklek lah kok malah gombal sempak iki piye? Dus ngono. Malah oleh sempak iki lho. Sempake sapa? Cemplung-cemplung ning kene iki. Dus ngono. Wah, ini wak gede malah. Oh, alah, tiba ini kene to. Malah mancing. Apa lho kowe iki kok? Jan. Wis iki atuh Lah wong sapi ora nek pakane kok malah penak men mancing. Oh, lah kowe iki kok kurang ajar kowe iki. Alah ora ngurus. Malah mancing lho. Mbok jongkrok nek mancing sik arep mulai wak gede malah. Mangklekmu iki lho. Jeruk iki lho, Beh. Alah ora ngurus mancing ora ngurusi sapi malah moncang mancing. Sapi-sapi apa meneh? Sapi-sapi. Kene wis nang omah mulai ra genah kok malah. Lah wong sik mancing lawong malah. Golawong ora tau entuk lawuh ngono lho. Mbok dol malah lek mancing.